Sugeng dalu nggih. Mikipun Mas. Nggih. Pangapunten Mas kok ngagem helm mon kaca ilang. Niki mboten anu kumanan seragam kula. Dik. Napa to? Namanya dagelan lho iki. Iya dagelan. Dagelan yo cek dagelan awake lega. Ha nggih. Nggih. Awake dhewe dapuk apa iki? Ya mbuh ora jelas ya. Panitiane piye lho? Mboten jelas niku perkara napa Mas diterangke ora jelas biayane apa ora jelas napane. Loh, kula nek perkawis biaya ngoten mboten wonten permasalahan. Nggih. Lah nanging niki wau bagian kula niki lho bagian apa ngoten lho. Apa ora jelas pasuryane utawa wajahe utawa. Lah wong kula niki wong nggih bagian godhog wedang mburi. Oh, ngaten. Kali Dodik dipendhetaken surjan. Delalah ya pas alhamdulillah tak go mulih iki meneh. Oh, nggih, cocok niku Mas. Cocok nggih munan. Nggih, cap ratu niku tegese. Kula pantes ta mboten damel niki? Pantes. Alhamdulillah. Cap ratu. Ora tuku kaya. Cap ratune tawon. Lah niku napa? Nah nggih. Oh, nggih. Entupe gede. Oh, nggih. Iki mang pesene Pak Do. Heeh. Aja lucu-lucu. Lah apa kalau lucu-lucu? Kok kalah. Padha karo YouTube ngono jare. Oh, iya. Oh, nggih pancene. Heh. Pripun? Embuh. Ya kena Awake dhewe iki lha apa sih sakjane nek kene? Awakmu wis dikai seragam koyo ngono kok jek takok. Lah, Sing Pak, takok iya kaya aku ngene iki. Aku iki gawe sapa-apa dikon munggah. Lah gak iso apa-apa lah pemanut munggah barang. Ya mbah wong dipesok karo wong-wong nek mburi mang. Ngopo lho paksaan ngono. Kamu kenalan sik. ya kenalan. Nggih, tetepungan rumiyin ya, Mas. Kenalan karo dalange karo warga kene. Kaya Kaya ngomong ndang kenalan. Kula niku tiyang Banyuwangi, Mas. Oh Banyuwangi. Jenengan mami sithik-sithik basa Osing ngoten klendi bisa ta? Lho oh kula nek basa pusing ngoten niku wis jelas iso. Pusing Mas sanes pusing. Kuping mulut doblek. Basa Osing kok basa pusing. Pusing. Osing maksude basa Banyuwangi. Using-using. Lho, ya Using-using Allah. tempe, using-using deling. Niku oseng-oseng, eseng-eseng. Pripun to, Mas? Arek ganteng anak wong gendeng. Iku ngono oseng-oseng. Oh, using-using. Lah sing pripun lho, Mas? Zaman tekon kali kula wonten. Lah nggih. Sira iso apa? Sira sapa? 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 Nah, ngoten niku cara kowe iki sapa? Oh, ngoten nggih nggih. Sira sapa? Iso dalang Yuwono. Hah? Kadung riko sapa? Zaman. Ah, nggih. Kon ngerti tah gak? Gak ngerti ngono ya kenalan. Kowe. Saya gak ngerti mundur. Mundur. Nok mburi. Mung gak ngerti ngono goblok. Lah nggih. Kadek kemenyek. Ampun goblok to, Mas. Lah nggih wong Bodoh ngoten lho. Napa? Ampun goblok ajake kasar, bodoh ngoten. Lah wong kula niki anjene wong Jombang nggih kasar kok. Oh, ngaten. Nggih, isone nggih ngeten iki goblok ngeten iki. Oh, ampun trep cara. Nggih, lek bodoh mboten saged kula. Oh, nggih. Asmane sinten, Mas? Kula. Nggih. Jenengku sapa? Embuh. Aku biyen mlethek tutuk watu gak duwe mak, gak duwe pak kok. Oh. Nggih, Sugeng Pitupangan. Nggih, Mas. Kula pitul. Pidul. Nggih. Oh, anggit kula pentul. Lah, Pentul enten kula nggih, kula enten. enten pentul nggih. Nggih. Jenengan pidul. Nggih, kula pitul. Mbok menawi niku kan asma Kinarya Japa nggih. Mas? Nggih. Niku mbok menawi mawa teges ngoten niku. Maknane pripun? Lah, pi. pi niku. Nah, pi niku saking tembung saking ibu. Oh, ngaten. Nah, Oh, nggih. niku paringan saking Titipan saking ibu. titipan saking ibu niku pi. Lah napa ibuke jenengan asmane sinten napa Sagopi no? Tupi. Oh, Tupi. Nggih. Oh, ala iya sih. Nggih. Lah. Tapi nek pi ditambahi lare mendem-mendem cek ngoten nggih mboten enak rasane ngian. Iku ngono picek. Nggih, terus pidul Nggih. pi saking ibu lajeng tulipun. Tul niku saking bapak. Oh, nggih ngaten nggih. Tulipun. Lah disembung pitul. Lah ibu kula namine Tupi ditutul kali bapak medal kula. Ngoten. Nah, So, niku. Lah niku kan wonten alasan nggih namine. Nggih.
Nggih. Masuk, Bro. Aku dikepeloki Pak Redi. Elek yo ben lho. Kelucun. Kelucun. Pak Do, sorry Pak Do. Wah, engko delokno Pak Do aku nak mburi. Nomor loro. Nggih, monggo ngaten nggih. Ono paran, Bos. Oh, Iso basa Jawa. Wah, mulai iso ta Riko. Iso ta ira basa Using. Hah? Iso temenan ta? Iso no, Bro. Ono paran, Bos. Asmanipun sinten, Mas? Kula Cuplis Cokro Aminoto. Lho sampean yo mangsuli cara Using jenenge iso. Kok tak cara Jawa Kulon. Asmanipun sinten, Mas? Cokro Aminoto Mangun Kusumo. Lha niku langsung diwangsuli. Isun ta ngono lho. Asmane sinten? Isun ta? Ya iya ta lah. Isun ta? Oh. Iso ta? Logate mboten ngoten, Mas. Lho Kak, mriko lak kasar ya. Isun ta? Oh, iso ta. Nah, ngoten lho. Asmanipun sinten jenengan, Mas? Iso ta. Nggih. Cuplis Cokro Aminoto Mangun Kusumo Nata Bata Kemplekan Bata. Baduwa. Nggih. Cuplis nggih. Niki ugi wonten maknanipun, Mas. Mboten. Lho. Wong niki toko bangunan kok. Cuplis. Kaya aku mang lono maknane Nggih, pitul lho. cuplis cu niku pripun? Cu Plis iku niku apa? pripun ngoten. Paling boten nggih kata depan mawon sing mawa makna ngoten lho, Mas. Asma kinarya japa. Lah, mboten enten nggih cu kali plis ngoten tok. Oh, alah cah Oh, goblok. nggih mboten napa-napa nggih. Niku mencerminkan kapasitas SDM jenengan nggih namung sak monten niku ngoten berarti. Ora enek maknane lho jenenge. Ora enek maknane wonge ndagene Oh, bobot. enten. Oh, ngoten lho. Nggih. Enten. Pripun? Cup niku sian cilan kula niku nangis-nangis. Oh, nggih. Terus dicup-cup ngoten. Ah, cup-cup. Nggih. Plise niku. Lah, plis niku Dagelan asline munggah, Dik. baban ora apa. Lah apa lah. Tuan Aja rumah grogi itu, wis. Lah apa grogi kok. Please mau piye? Please. Plis niku nggih keturunan teko Inggris. Oh, Inggris. Oh, Inggris. Silahkan. Please. Silahkan. Please, mburimu yo. Mas. Apa to? Ora, aku pe omong. Ngomong apa? Please. Apa ya iso basa Banyuwangi? Apa mang? Ono paran? Apa? Ono paran. Ono paran simbol Ono paran. Ono paran niku. Mas. Ayo kon syukur kon. Ndang. Sopo iki? Lho. Sapa? Sing di omah. Aku sing di omah. Wah, ya gak perainan wong ngenok di omah. Wah, sing di omah gede dhuwur ganteng. Iya, Cucuk. Iki bagian godhok wedang nembune. Godhok wedang kae. Dik, Aku ngono, Jeragane kancane diri Pak. peren-peren. Kaya rumangsaku, aku sing di omah, mbok sumpah to. Iki lho, delon rambutku ijo Lho alah nang ngene iki lho pas di omah iki. Ya, tak ngene. Ora. Iku peran-peran ngono balungan kere lho. Pokoke sing di omah iku ndase cecetan labet kene karo labet. Labet Iku mangsaku. tak titeni kok. Mikir. Lah, lungguh ngono, lungguh. Cil. Nyapo to kowe melok omong meneng? Cah cilik-cilik wani-wani karo kowe, Cil. Lho iki meneng-meneng kok iki ngene kok lak nesu ngidoni aku kok. Sangke aku ki lak didoni meneng ae lek jarene Pak Yuda dicarne ae kok lak nglenthek kok lak wis suwi nglenthek dhewe nglenthek. Jarene sok-sok ngono kuwi jarene Pak Yuda. Jenengan saking Banyuwangi Mas nggih. Paring asma Mas sinten? Kula Dwi Arto Yuwono, Mas. Nama lengkap kula Dwi Arto Yuwono. Mosok rumah saku mbiyen rene Arto-artone ngono ya rumah saku. Mbiyen iki. Niku nama lengkap sesuai KTP ngoten, Mas. Sik ngukir wayang sikan. Tasik wong kula niki. Bakul ning pasar. Aja ngomong to, Cil. Ora ning ngono ki genah-genahane lho surat. Ya ngono ya aja diomong-omongne lah ngene. Peh Tenan. kowe iki peh saiki wis dadi wong Blitar wis ora tau anu Banyuwangi. Sida pegatan karo bojomu. Jamput. Kok pahamen ya, Dik? Apa paham sampean Mas, kok Mas, paham? sepurane Mas. Aku mbiyen iki wong apik, Mas. Nggih, saniki Ketularan iki wis. Niki mboten apik berarti. Ora. Wis ngono wis rasa tak omong ning. Ora ning ngono aku ki mung takon suwi ora tau weruh karo awakmu ki. Cil, tak omong ya. Nyapa? Awakmu balik rene aku susah. Ora susah piye ora iso. Ora enek sing tak titipi dhuwit nggo Kowe ngempet. mesti ndelikne
Ndelikne dhuwitne joku wae akhire Oh, kancane ge tameng kancane dialang kocluk ya awakmu kuwi kowe. Kulino Kancane- nitipno dana kenakalan Iki iki. khusus dana kenal-kenalan. Ha sing ngomongi kono. Ngene Kang, tak parai Kang. Dadi kowe iki selipno ning isore jok ngono lho. Lah. Oh iya. Iya alhamdulillah tinggi 3 sasi langsung pegatan iki ngono lho. Oh. Dadi ya sane alhamdulillah. Kowe kudu tanggung jawab lho, Sil. Iya iya anu sida karo penyanyi ya. Lah dalah. Aku ning kene kan rambut bayar. Mudun ae aku. Ini kene pakde-pakdeku masku barang melok kula diomongin Alah mbok. mbok Pakde, mbok Mas, mbok mbok wis ora roh. Aku mung takon ngono lho. Cai lho mari video call aku. Oh wis tenan karo kuwi. Ora. Yakin tenan. Masku lho. Ora ning ngono lak yakin ngomong yakin tenan. Lah nyapa to? Duh, iki YouTube lho iki. Mlebu YouTube lho iki. Waduh. Mlebu YouTube iki. Iki kena disiarne. aku mbok tekani seluruh rene. Indonesia Yuwono bosok iki lho. Mari fit callan Oke, karo berarti penyanyi. Lek mundur lek guwane gane anu ya Kang, besok rene Kang, aku lirene iki kejaba silaturahmi ya nganu Kang ya engko tanggal 1 Oktober nganu ngibur dulur-dulur kono. Kayak arep mateni aku to. Lek nek nganu birang-birang. Ora usah ngono ae dhewe seduluran Lah kowe. iya. Awake dhewe teko Banyuwangi ado-ado kok Banyuwangi ning kene iki nyapa to ning kene padha-padha nyambut gawe. Nyapa le, Ko Miko? Lah kuwi anakku. Oh iki aku sik nganu papimu lho ya. Oh iya ya, kamu njaluk duit. 5 juta to. Ayo nyapo sithik. Oh 10 juta ayo tak omongne. Ngomong ngono. Nah ya, iki lho. Anak. Ngomong dhewe. Ngene lho. Nah. Le, nyapa? Iya Pakde Yuwono sing dablek kuwi lho iya iya. Iya iki HP-nu Walah. telepon ayah ae. Bangkah lecet kono. Panggah kalah no. Ya ora ning ngono lho, lak Mas Yuwono iki anjane kebiyen iki gandeng aku, Dik. Lah ono poke kecilik. Lho iya iki cacah telu iki ya, titeno iki jenenge Yuwono. Ning dia nek percil mbiyen tung pomone iki apa ki godhong mengkurep. Diwalik ini percil Yuwono. Dadi ben diwalik percil Yuwono. No wemplek ngono. Kowe roh kowe panganan sing paling enak. Kowe roh apa saiki panganan Aja sing ngisi paling sini, Cil. wis Wes. menengo ae. Menengo ae. Punto sampean mendel mawon Pak Dalang. Glegermu tok enom. Kowe glegermu enom. Isin yo lah. Kowe Aja ngomong. wis nyapa to? Nyapa? Keton Kowe aku iki ini. nyapa? Kowe aku ya Ora sangreken dalange aku sampean kowe tau kandhani. roh panganan sing enak apa ora? Ayo ngerti. Kalau mau dede wis ora ngerti jenenge. Ora ngerti jenenge apa awakmu lak bingung. Mbok mangan pecel ae to, Cil. Apa enek gondrong rambutmu dicet. Ngomongane ra genah kowe tau roh sushi. Panganan Sushi. Sushi lho. Mie Kan kuwi ta? bunder sushi. Cil omongno sitok ae tok sing mburi-mburi aja. Iya iya iya. Kan aku ki mlebu restoran. Makanan Jepang. Pikir lah San Makanan Esmol, Jepang. Mas. Cara ngene kula niku San Esmol, Mas. ya iya lah cara kene ning mall mbuh ning mall segede ngono lho. Tak lebokne rono. Pikirku lek iki ya wong Sik gek poso-poso rit. iya poso-poso. Aku ya alhamdulillah wis ora poso ya jangan kae ya. Lah dalah. Jadi wong loro iki diniati ora poso. Diniati ora poso, golek panganan, Kang. Nak golek panganan mbok sing enak ae. Iya. Lah lak mung pecel ning pinggir embong enak. Enak Isin kok. jawane isin. Isin, aku ki pelawak isin. kondang kok marung ora. Ya gelang kondang apa ki dalang kondang kok marung ning pinggir Gengsi. dalan. Akhire mlebu ning mall. Lah kuwi enek panganane wong Cina tok. Tan liyane kuwi ora enek. Panganane bunder-bunder sakmene iki lho. Enek segone ketan. Kowe roh supit. Supit. Mie ayam. Nah. Iki wong jenenge supit kan kudune Aja, dingeneki. aja diomongin. Lah kok enek supit kok disiduk-siduk ngene iki lho, Pak. Yo iki. Lah, Yo dalang Iki ora semir kok banyak merah to ya iki. tenan iki. mosok gondronge ngono gak iso kayak supit. Alah diomongi lho. Upaya supit kan tangan sitok tek ngene terus dipangan. Tek ngene dipangan. Lah ora lho sitoke sene sitoke kene terus dingenek-ngeneki yo mlesle ae. Lah, Ngono saiki wis iso apa urung? Alah kene sak jek jumblek ya karo Riko iku. Wis iso apa urung saiki? Urung. Kowe rumangsaku wong anu apa ki dalange ado-ado, Mas. loh, Dalange ado-ado. waduh. Tahu dalang karo aku Kondang. pertama kali melok ning Palembang. Lho. Kuwi jenenge wong laran tau numpak pesawat kan ya takon kanca. Cil aja diomongke. Sampean meneng ae Pak Dalang. Iya ta. Sabar Pak Dalang. Oleh to iki cerita lho. Iki ora usah banyol-oke iki cerita anake dhewe biyen lho. Ya aku lho. Dadi iki ning kono ki teko aku, Cil. Kowe numpak pesawat tuh nggawe apa? Lho lak wis tau numpak KTP cukup, Kang.
Lah lek rong taun numpak yo BPKB. Ya ta, nggawa sertifikat omah. Lah. Lek renek kartu keluarga sak map digawa budal. Dadi dalang rengkut nggawa ni sertifikat. Arep digadekne apa? Ngeten lho Mas, ngeten Mas. Mas Dalang. Jalarane KTP kula niku lak mati. Alah. Nyapo mati wis urip rek. Ya saiki to mati. Lho sampean rong roh boloku. Boloku ya iki non sewu lho ngomong-ngomong ero munggah ya. Ngomong ero munggah. Iki Ono cerita neh iki. iki digawe dhewe ae. Cerita pribadi. Gawe dhewe diomong-omong ini. Sak jek dumblek iki jeneng ning Hongkong lek agek sepisan. Sing wingi. Kowe roh to gandeng aku sapa lak roh to? Walah, ngerti. Wajahe oval rada ganteng rada. Wajahe rada nyino-nyinoni. Nyino. Cara nang Hongkong iki cocok pantes. Aku ning gurine. Pak, aku wis ora ngomong Pak Do ngendarani sapa Nah, kan gak biasa. wis kok usah diomongno Ora usah. jenenge. Iya. Pak, aku ora tau ning Hongkong ki piye carane? Iki lho delok ping 4. Sapa sing ngono Kang? Ya kancamu. Kancaku sing wajahe bunder. Oh iya. Kok usah diomongno lek jenenge Pak Iki lho, Do. ping 4 lho, ping 4. Kan wis diteken kabeh lah wis bar kok kono. Iya. Wah, iki berarti tahu ya, wis budal aku mlebu. PD wis sampean. PD bos, Pengalaman iya wisan. pengalaman pertama tanda tangan imigrasi ning Surabaya Juanda. Esek. Monggo Mas Percil oh nggih, mlaku klithih nyemplung ning gone Hongkong, ning kono ora iso basa Inggris. Pokoke dikei omong karo panitia nih, pokoknya ditekoki apa jawab apa holiday. Yes, ya ta. Pokoknya holiday pertanyaan. Ya ora paham to, pikirku lek ya sing ngarep ki wong pinter. Aku ya semanut ae. Soale wis ping 4. Ping 4. Ping 4. Bolak-balik iki ning pesawat iki. No. Iki lho, panganane dipangan goblok kowe ngono. Bolak-balik kuwi bolak-balik ning pesawat iki dikono aku ya meneng ae. Sampeyan meneng ae wong sampeyan gak tahu. Aku rong tahu tenan kok. Wih, iki lho goblok. Selimute iki digawa mulih. Lho. Lah iya, selimut digawa mulih gak apa-apa, aku kan ora tau. Ya cah Apa oleh polos, Pak Do? polos. Lah engko diceneni Pak engko bayar. Goblok ping 4 le, ping 4. Bolak-balik. Pak gak ngedungno ping 4-e. Ping 4 mlebu bleng mudhun pesawat mlebu ning imigrasi ditekoki. Your name? Holiday. Lah, wok holiday 3 jam bosok aku ning imigrasi. Mosok ping 4 iki panggah holiday ae. Ora ditakoki ping 3 lho. Kowe aja 3 jam iki ditekoki sampai suwi, sampai Cinone sampai ngene iki. Oh no. Iki tenan. Enek wonge saiki ya. Enek ya. Mergane blenger holiday ku mang lho. Orane ya lak iki digawe dhewe ra usah di Ora usah diomong-omongine wong. Pamer-pamer. Tapi nek aku delok ya jane padha karo dalang ngene pas mangan supit-supitan ngono. Oh apa ya dicupit ngene iki. Ngene rotoh ayo. Sapa? Ya sing Alah, wajah ora buder. ora iku. sampean. Ya wajah buder mang. Ngene ha niki gambare ngeten iki lah. Lah ngoten iku. Lah saiki iso. Biyen ora ngono wong biyen ngene kok kowe kok mbok sumpah lho tekokno sapa wong kowe biyen ngene kok. Apa gathuk kowe. Tapi iki anu Pak Yudo dhewe. Iki digawe dhewe. Digawe dhewe aja diomongno sapa-sapa. Rahasia. Sik tak sebelum matur sik. Nggih. Khususnya untuk Kang Mas Yudo nggih kalian kula piyambak. Wong nek gampang diblesne ngono ki justru malah Ngono ta? Wo saya luhur pekasane. Saya nyunggi semen ngono apa piye tanganmu ngene. Iki maksudmu. Tenang. Asmane lho luweh. Sik. Mumbul. Piyai sepuh. Anu Mas, apa ki? Apa ki jenenge? Ketoprak. Duduk ketoprak apa gelangsaran. Oh, gangsaran iki nggih. Monggo plak bang ngono enggak. Monggo Bapak Yudo parikena. Bapak Yudo holiday. Dipun aja lah misalnya aja diomongke. Ya iki lho, ping 4 ning Hongkong. Dandang sing di jari ping 4 iki. Setempelin What's resep your name? tempelin ritip aku. What's your name? Holiday. Penting holiday. Iki lho. Wonge ya kaya ngene iki. Jane ya kaya Cina tenan ya. Lho Cina asli Cina. Cina. Asli Cina ya. Cina gosong tapi. Ban. Mas. What's your name? What's your name? Holiday. Ya apa ora? Ya apa ora? Mas Percil. Nggih. Nggih, Pak. Pun medal dagelane niki, Pak.
Wis ngono lho. Sing ndi? Lah kuwi. Ya ampun tak enteni lucune lho ya ampun. Lah kok bos Jare. terus Pak Da. Jare gak oleh. Piye to? Wong pesen namburi mang Nang isor tak enteni lucune ki ndi. Lah wis diwanti-wanti ning mburi kono mang lho. Aja lucu-lucu. Oh dagelan to niki bae. Ya ampun. Dagelan lho Agek kaya ngono. ero aku. Lah Wongko ya ayo. Sesuk tulis Terus Mas, ana. Mas. Sesuk tulis ana sirahe dagelan ngono dadi pas. Sing telepon wae sinten? No, niku. Lah iki lho. Siapa? Sapa no? Sinten? Ora enak sing telepon ben lucu. Alah alah. Ya enak ora. Ben lucu, ben lucu. Jarene ora oleh banyak. Ya. Lah Rene. wis tau roh aku no YouTube. Aku ndelok wingi. Ben lucu. Lah, Rene sing lucu cek kuno ae. Mas Udo. Dalam Kula kalian panjenengan itu dadi pembahasan sing ndadekke anu. Alah biasa wong Cil. iki guyu wong terus marang kancane dibelbesne ngono cara aku niki beh. Lah sampean apa ngerti sejarah percil asline pripun? Lah kula niki ya emoh kula. Ora ngerti to. Niki bengi niki kula buka. Ha nggih. Asline Percil percil walesan pun kula wis. percil niku asline karo Pak Kadak niku mboten loroan. Apa iya to? Wong karo omong-omongan iki aku rumah. Wis tau omong-omongan karo Pak Kadak. Lah karo omongan karo sapa? Oh, iku nek karo bojone no, karo Makti no. Mati sapa? Kuwi lho. Oh. Asu to. Lah ya Mak Lasri karo Makti sing gene nglempiti klambimu lho. Oh iya iya iya. Bukti. Ya bukti tak ganti mak kan padha tine lho kok iso. Iya iya iya. Lah kok iso to, Pak? Kowe tau loroan. Lho tak loroan lho Mas. Pakmu? Heeh. Pak Kadak Iya. sing anu sapi wi. Ya. Kowe mulang kuwi jenenge iki jenenge mulang. Bolang. Heeh. Ndek kapan aku gak tau roh. Lha iki mau loroan lho. Ndek kapan Lah iki di. mau lho, Pak. Sampeyan ape teko lek ya aku omong-omongan to. Lah ngomong piye? Mbok Pak. celuk piye? Romo aku ngono. Sesek Kang. Anu kepareng tak sumelo sekedap nggih. Nggih, Kula nggih. mboten arep nglawak mboten. Wong kula niki dudu lawak. Namung ngeten. Pripun? Khususipun kagem nuwun sewu bapakipun panjenengan ngeken wonten mriki asmane Pak sinten? Pak Sunaryo. Oh nggih. Jare Kula Pak titip Kadak iki sing bener iki. Jangkrik jenenge Pak Sunaryo tak tapuk lambemu tenan kon melan. Pak Sunaryo nggih. Pak Sunaryo. Pangapunten Pak Sunaryo kula aturi dos pundi nggih. Saged legawa nggih nampi dulur kula lanang niki. Dadi niki nek sing mantane sing riyen niku kalih pangapunten sapa lho sing ora ngerti gitu. Karo bapake kono iku ora aturan. Ngene maksudnya. Kang Percil iki biyen kan nganu pemain bambangan Janger nggih. Ngoten lho, kan? Bambangan Janger. Lah bapak iki dadi pelawak niki dijejeki ngene. lah mosok niku. Ayo muni yo. Rong dek ya jejeki genten kok. Tapi nek kalih Pak Naryo Pak niki ngoten. mboten wantun percil mboten wantun. Yo ning panggung maksudnya ning panggung ngono. Tapi lah Mboten wantun jejeg Pak kalih Pak Naryo mboten wantun paling namung ngidoni ya Dik ya. lah. Tenan iki mbiyen. Cel, ya ngono pra yo. Tak idoni. Rumangsaku lho diomongne lho ditekoki lho. Pripun? Lah ya mbiyen ya ngono kuwi ngono. Peh dadi bambangan sing dadi pelawak iki marah tuane. Maratuane. Ora ning ngono. Kowe mau piye? Ngono piye to kuwi mbiyen? Ora ya mung tak ngenekne piye. Ya gak lara ya disenggol-senggol tak tok ya. senggol-senggol tok tapi lah aku dicokot ya tak gejoh. Aku yo rumangsaku. Iya, Lah nggih. Pak Yuda niku asli saking Ngawi, Mas. Oh, Ngawi nggih, Mas. Ngawi niku. Ngawine ndi Pak Do? Ngawine ya gak jelas sih kadang ya ning ngarep TV, kadang ning pawon. Alamate sing pas. Kalak cara aku. Delon. Ngumpani lho. Nek cara aku ki Banyuwangine ndi celuring, Pak. Banyuwangine celuring. Sampean Banyuwangine pundi? Kula Tegal Sari. Sampean Jombange pundi? Jombang bareng. Bareng. Lah sampean ngawine ndi, Pak? Gak mesti nek anakku pas turun kadang ning ngarep TV, nek rada duwe akeh ya kadang ning hotel Dik ngawine. Maksudnya tempat tinggal lho, Pak. Oh ngomong. Lah iya. Ngawi kula ngawi. Ngawine iki lho ndi? Ora mesti kadang. Angel Pak momen Do. karo awakmu. Angel susu momen karo awakmu. Ya ngono kuwi lho. Lucu saidik. Masa iki di YouTube iki. YouTube niki. Wah, iya. YouTube toh. Ralaten lho Cel sing ke mau Cel. Napa? Sing ke mau lho ralaten ke mau. Oh, sing- Alah malah takon do beli kok. Pak Yu. Sampeyan iki bolone sapa to? Gak mesti lah nih. Wong sekuni. Lah kok iso gak mesti berarti ngawine nang ndi, Pak? Rumangsa. Kang. Hebat. Dalang-dalang kok nganu celukono. Tesik wonten. Tesik Lah, Kang komplit. Edi barang kae. Ngeten. Nggih. Riyen. Dalang-dalang mungkin munggah kabeh. Munggah kabeh. Enggane Kang. Iki Penonton kan munggah. Duh, ora cukup no, Pak. Ya ben. Iki umpamane nembang. Mesakne lho dalange lho.
Nyapa? Aku nggawa dhewe, rokok tuku dhewe. Mosok gak karo sing di omah ra dikeki aku Mas ngono. Duka wong kula niki tem mriki karepe njaluk-njaluk ya sungkan. Tanggapan borongan niku. Sing di omah medit. Masak keh. Juangane kasinen. Iya bener. Tak capuk lambemu tenan kowe. Aku tak nembang ya. Oh nggih monggo monggo. Pak Yuda. Emah aku nyapa. Pak Do nembang Gah. pisane Pak Do. Mah. Pak Do. Aku Suaramu kalah apik karo aku engko isin delok tanggamu. ndak Pak Do Iki pisan. dadi wong Blitar ning Banyuwangi karo RT yo wis ora didaku lho. Ndak Pak Do pisan. Mah. Pak, Lho cacah lho. cacah bene lungguh kono ae. Lah Aku Kang delok Yudo, dagelan Kang Yudo, apa, Kang Yudo. Dalam. Kang Percil lu langsung mriki treya anu tenan. Cara berkreasi nu luar biasa. Lek Luar Banyuwangi biasa. ini bongko. Piye wong urung metu lawake wayang jangere wis ngelawak kabeh. Sing delok loro sing mendem papat. Iya Pak. Sing Ngono dagelan metu dipaidu. Ora lucu. ngono ora pengen ngidoni cangkeme ta kaya ngono kuwi kaya rumangsaku sampean aja sok ngono sampean ya padha wong Banyuwangine. Mboten kula niki ya nanu keluh kesah kanca-kanca tem mriko lho Mas. Oh iya, tapi Niki ya mboten ini sifatipun membangun. nggih membangun. Membangun. Tapi kalau Blitar, khususnya daerah Blitar niku sae. Sae. Keseniane ya apik, masyarakate ya becik, Guyub rukune guyub seniman. rukune seniman ya Endi apik. sing ngewuh mesti padha teka melu Teka. nabuh kabeh. Nah. Mulih wis langsung mulih wis ra ngenteni amplop, ra ngenteni Sing piye-piye. ngomong sapa tak tapuane lambene kok aku yang ngenteni ngono kuwi sih kowe. Tapi ya tetep wonten bos ning dana kenakalan yang sedikit ngoten lho. Nggih. Probiyo lah. Probiyo lah. Gantine Pancen bensin. Jadi sampean teko Banyuwangi kene umpamane 100 ini ya ora apa-apa wong kuwi ya bensin. Yo kakean to, Dik. Piro, Pak? Ngebis swidak kok. Gawanku ki ya Kang Edi mambengi mayang. Aku dhewe ora mayang ning alat-alat digawe Kang Andik kuwi ya mari mayang. Kandel-kandel manajerku marung tolah-toleh ngono iki. Piye? Wis tolah-toleh ngono. Aja karo Edi Jember ta. Nyapa? Edi Jember. Ya. Wong bedidil notok ya dalang sitok. Mosok dalang sugih lho, Dik. Sugih, ya lah sugih-sugih Pak Do. Mangan ora pecel moh Pak Do. Lah Kuwi katelah dalang. lakoni kok. Tak katelah dalang tempe ae kuwi kok sampean mosok ra ro to sampean ki. Ora iya, Dadi mau. somben lak mlaku-mlaku aja ngejak kuwi. Bolak-balik digolekne warung sing tuwek mesti. Ngamangan ndok ora oleh kancane karo kuwi. Ayo himbone ngono. Ora anu ayo imbone lho. Tangane niku gegem tapi kula mboten masalah wong aku wong sabar. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Aku ning kene tenan. Sampe ning kono roh aku mbiyen-mbiyen Ndugal teng mriko ndugal ngombe. Iki lho. Main sakniki alhamdulillah Mas Percil wis madhep Insap ngulon ya, ya Cil ya, madhep ngulon. Ngulon. Didis. Des dengkulmu ki kowe. Aku tak nembang ya. Monggo Kang. Ayo bareng-bareng nempang ayo gentenan, ayo ngacek-ngacek. Monggo Mas Cuplis. Kemarin ini Nugget di dalange dalan-dalan. dungane ben nembang karo Sinda. Oke, Iki salam tiga hormat. seneng-seneng ae. Oh nggih pun kok santai mawon. Bapak Malah Camat, demen lho. Nggih. Bapak Kepala Desa ingkang kepareng rawuh, Wah, Pak. Mbah Lurah Ngeni, Serang. Mbah Lurah Serang, Salam Oke. Rejo, ndi neh mau ana. Walah, oke. Takdim dumateng para alim ulama, sungkem kula dumateng para pini sepuh lan sedaya para warga ingkang kepareng rawuh. Siap. Lagune apa, Pak? Nun sewu lagune wonten panyunan apa mawon? Dalang komplit Dik iki Olah, diagram Mereka ya wonten komplit. gerajakan Banyuwangi Gilang Alit. Seniman melumpuk pokoke. Lah tenan iki. Mulai teko endi Mang? Sapa jenenge Jember? Jember, Edi Seswanto. Mas Mas Edi Andi Seswanto. Perdisono. Terus wonten Pak Dani rawuh. Pak Dani Pak rawuh, Tomo lenggah. Pak rawuh. Tomo. Lho, ki wis Redi, belum. Lah kuwi aja dunggahne, Dik. Apa? Dalang koyo ngono kuwi. Lah, Redi sing diknane ning kono kuwi ta? Dalang kok khusus isu-isuan dhek kanggo ngruwat. Ngruwat awake dhewe lho Iya. dadi. Sukertone iki ben ilang. Suket teki jajal. Iya Oh, suket teki, nggih, nggih. Iya, Dik, Dik. Suket teki. Ini lah tak kei contoh nyuket teki sing apik kaya ngene iki. Ya tak contoni. Parano, Pak. Nggih ketipu enggak Pak sampean, Pak? Iya, iya. Tatung gendang tut. Gak. Gak. Wis tau no YouTube iku. Ora aku gak. Pintas. Khusus bengi iki gak manyel Dik aku. Iya. Wis Nek kentek Kang Redi mau aja dikuyo-kuyo lho. Aku ki klambiku ngene iki duplikat Kang Redi aku iki. Roh aku. Dituduhne aku kok. Nadane, Mas. Nada wedok. Iki kurang sitok. Aku kurang dur, Mas. Mboke
Oh, tutu ya. Biasane, biasane. Tutu. Akhirnya lek bentuk itu. Sakmene, Pak. Iya, iya. Biasane. Aku tak sing ngalah, trimo mundur. Iki ulang-ulanganmu ya, Del ya. Napa? Ulang-ulanganmu ya. Mboten ulang-ulangan iki. Ya, Bung. Ya, sita-sita ya. Siap. Oke, niki kono-kono joget bareng padha karo aku. Oke. Yuk, suket teki. Deta kok lungguh ape mbadok. Ayo ngendang le. Bocah kok. Ta, Deta. Kowe kuat di ngono-ngono ning. Bandino di ngono ning kita. Ayo melu balik karo kowe. Kowe melok iki balik. Bosok urip ning kono. Notok 40 kowe. Neng kene pira mundak ta? 35. Wah, tambah modal. Tapi ajak. Kendange sing beda-beda. Niki benten lho, Bos, campur sarine dhewe, mrikone benten. Lah iki mangke gabungan iki, gabungan. Iki gamelanmu dhewe ya, Cewek. Gadan kula piyambak. Oh iya. Sing mbok tawakke aku gong sing prunggu-prunggu ini ndi ora enek. Teng wingking mriko. Jenengan gong prunggu modele ning gudang. Jenengan purun apa? Ya ora gese aku mek pengen weruh ngono lho. Roh lan takon. Lho kae ning buri Tak delok wesi wis Delok nayang. sendi to lho. Tak delok wesi wis nayang ngono. Sing ning buri lho, Bos, perunggu ta. Gamelan perunggu. Lah ya cilik-cilik sakmene ta. Lah, Gong-gongan sing tulisan tir. Dia 10 aku tuku ning Jogja. Ah iya wis ngono. Tri lambene Nggih pelawak. cangkem dengkulmu ayo. Ayo kan. Ayo Banyuwangi dangdut. Nyapa mbok dodok iki lho nyapa. Iki tengoro nek wis arep mangkat lho. Drodok. Ayo Banyuwangi sih terus kono, mari kono, terus kono. Ben komplit ya. Kapan wiwite? Ayo. Tang teng tang tung tong tang tong dil tong tang ngono lho ya. Masak. Salah orang dalam aku salah suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sakjane kowe salah golek menangmu dhewe Awas dangdut. Malah suka Asik Dek. Masuk Pak Do. Digoyang. Beye mania.
sumpahmu ra bisa dikuku. Ayo bareng-bareng. Salah ora gelem ngaku salah. Suwe-suwe sapa wong sing betah. Mripatku wis ngerti saknyatane. Kowe salah golek menangku dhewe. Tak tandur Awas, satu kali lagi. wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe-suwe sapa wong sing betah. Mripatku wis ngerti saknyatane. Kowe salah golek menangmu dhewe. Tak tandur bali jebul sukule malah suket teki. Tak tandur bali jebul sukule malah suket teki. Piye? Gua yang tenan kan. Ora kalah karo Wiraswara. Lah Wiraswara pedhot karo Dewa Dewa. Wah, tenan. Sinom diangkat, Asmarandana angkat, Pocong diangkat, Ngakui apa lho ora diangkat? Sinden Angkat. Kang Percil. Dalem. Kula niku kelingan biyen sekitar tahun 2002 niki kula nate lho sowan dalemipun Mbak Deni niku biyen cek SMA apa piye belajar sempek 6. Zaman nika to tahun 2002 nggih. Nggih, kula kalian Pak Lek kula ingkang saking pundi iki. Ketoke kok Sumiran niku garwane Mbak Jarwati niku nggih. Nuwun sewu lho, ketok nuwun sewu lho Dik Pecel kok kurang ngompor-ngompori manas-manasi ora ketoke jaman tahun 2002 kok kaya enek sambung rasa antarane Mbak Deni karo aku ya ora manas-manasi ya sepurane lho nuwun Ya aja pangapunten. ngono lho. Kula Kang Yuda ya aja ngono lah. Kula Aku blakane. aja ngono no. Ora ya ngene lho ya klemben-klemben Mas roti-roti. Lah iki lho Yen saiki ngono Mas. Kelemben-kelemben roti-roti wis bar dikelembeni ya bosok kaya rumangsamu. Mas Yuda lah sama. Ya tapi ya namanya sebatas ora enek hubungan apa-apa lah. Ah iya Acar, ngono. acar. Kowe jan pinter dadi sengkuni kowe iki asli. Asli. Iya tapi itu maksudmu lebih aku trimo ngandakne tok. Ngandani kene A, rene B, rene B, rene C kowe. Ya kan maksudku cinta monyet. Oh, berarti kaya lutung kabeh wong loro. Ngono ta? Nyapo, mikmu nyapo. Ya ora ya nalika semono 2000 kalih niku nek mboten kelentu Nggih, jaman 2000 2000 kalih latihan srepek las mengetok beh suwine rame aku. Tambang wayang muti kon ning trita. Lah niku jaman kuwi. Biyen iki. Karep. Nek mboten salah niku ngantos Kula yo ngewangi nabung ngoten Nggih. kalian Pak Puji. Pak Puji. niku. Terus ora trimo. ngrenahke ngoten ngrenahke Nggih. namung ngrenahke tok ngoten. ora trimo terus latihan ijen wong loro dik disewakne hotel lho. Wong loro. Omonganmu lho no, omonganmu lho no. Ngono dadi wong biyen lho sampean rong kenal sampean. Urung kenal lho jaman 2002 iki sampean dik sepiro? 2002 dik aku ejek cilik kok jaman kuwi ya Mas ya anune. Lha kowe apa roh? Kowe apa roh 2000? Mas Yono kenal aku mulai 2013 kok. Lho saiki lho 2002 karo 2013 iki dhisik endi jajal? Dhisik 2002. Lah kok kenal mulai 2013 kok iso kenal kono? Aku diceritani bapakku Oh, ngetut alah, nih. ya ngomong lah diceritani bapak. Tapi ya hanya sebatas nggih to Mas niki jaman Nggih. tahun 2002 nggih nek gak Ya nampung kadang-kadang nek Nggih, kan nggih. anu Mbak Denu kadang-kadang teng dalem nabung. nek niku Pak Naryo kali anu pas anu sapi pas teng peken terus ibuke pas teng pasar napa-napa kan tepian Kan Mbak. nggih ngewangi nabung ngoten Nggih. kadang ditangani kula ngewangi langen. Mbak Deni lah putra tunggal to lah Mas Yono nek gak salah jam 3 esuk nggih nika mriki nika nggih. Ora kok Kowe 2002 kate eling teko jam barang lho, Pak. Padahal sewadah lho, kowe ndek ngenane tak tekoki main kondil lho lak lolok lho. gak lagi yang genane kita lho namu. Kang, piye mau bojone? Holiday. Iki lho takono dhewe iki lho menungsane enak iki lho takono dhewe. Kuwi lho. Kae murung diklarifikasi lho Kang. Nggih. Digenahke Asline mboten, men ra ketok nek piye. Nuwun sewu, piye kamu jarene cah Jombang sing lolak lolok.
Goblok ben gak kita. Heeh, nggih. Asline mboten asline. Asline pripun? Asline jane kula saged jawab niku kula saged, kula lancar Inggris, kula lancar dong, kula tentas beto kunci ya. Oh, nggih. Iya, Betok kamus ngapain tadi kok? Kamus, Akhirnya ditakoni Lah Dik Cil, lah kula ngesakno Dik Cil akhirnya kula dampingi. Wis nek pertanyaan apa Lho engko Cel, kowe kudu holiday. Liane holiday apa Pak aku jat friend. Ditekoki what's your name? Friend. Ditekoki wok holiday. Ngoten niku 3 jam kula digawa ning ruangan khusus imigrasi sing nekoki Cina. Jajarku niku wong negro ireng-ireng ngoten niku lho. Iya. 3 jam lho ora dikeki ngombe, ora dikeki mangan. Trima ditekoki bahasa Inggris lolak lolok niku. Mas ngapunten, selama gesang ten mriku niku jenengan nuwun sewu lho nggih. Nggih. Anu ora bedane wong bisu nggih. Enggak, maksudnya piye to, Mas? Maksudnya pripun? Umpuk selama jenengan ten mriku niku lak ya ora bedane wong bisu, tegese iki ora beda karo wong bisu, tegese padha ngoten lho. Mboten iso omong-omongan. Ya iso omong wong Cina kula pisui ya. Iya Pak ya. Mudeng ngono goyang kuwi tak Goyang pisui. iki. Ah, matam picek aku ngono. Guyu deh. Cina tak pisui pokoke. Parat murang toto. Wan niku misui Cina pas kuwi tok Dik. Iya. Mulane pendidikan niku penting lho Mas. Oh, nggih. Sakniki kan bahasa asing niku nggih. Niki kangge anu, kangge pelajaran. Nggih, ngoten niku lho, kaya ngoten niku. Bejeng-bejeng lak mriku kan mboten ngoten niku melih. Jenengan nek mboten gadah cita-cita to biyene ning dos pundi nek Gusti nika sampun ngersake. Ngijabahi Nggih. akhirnya ya ning Hongkong. Lah. Tapi nuwun sewu lho jaman 2000 kalih nalika sampe Alah iya Pak, weruh aku jam 3 to. Ngomong ngamur ra genah. Anu nggih, nun sewu latih sinden niku gak salah niku pas Pak Naryo teng peken lah. Kowe tak idoni lho omong sesuci kok rumah saku. Anu nggih, napa niku dalange diunggahne mboten napa? Oh nggih no. Niki kan damel koncoan. Oh nggih. keakraban Dik, para Keakraban. dalang-dalang Plumpuk. Mas Edi Jember, Aduh, Pak celuk. Dani, Celukno. Ustaz Mas Edimu anu Ustadz marung Pak apa ora Dani. Mas Edi? Mang delok. Wonten. Oh iya sip. terus Mas Mas Edi, Redi. Pak Mas Dani, Redi engko ae Pak Do goro-goro Pak Do. Apa kena dijak omong-omongan ya Yamin ibu kuwi. mosok bisu deh. Ora kena ora. Ya tapi ya ora apa-apa lah. Diundang. Monggo sedanten mawon nun sewu Mas Edi, Mas Pak Andi. Dani, Mas Andi kalipun Mas Mas Redi, Redi. Belung Pedet. Mas Wandono, monggo mun monggo. mundur. Tok tuling hendak. Pak Anu kae jene berapa guru? Monggo. Pak Tomo lah. Pak Tomo, monggo. Pak Tomo. Nggih sarang-sarang mriki lho. Jenenganipun Roko Mas Edi Siswanto, Kang Mas Wandono, Kang Mas Ayo, ayo, Kang, ayo, Kang. Kang Mas Andi Peri Pisone saking Kabupaten Jember. Iki dalang sabet alap-alap Ki Edi Siswanto kondang Kondang. kalungko zaman. Monggo Mas Edi, Mas Redi, Pak Dani. Pak Dani. Mas Wandono sampun bentar. Kene lho. Antem iki. Olah. Muga minggah. Mas Iki Damni wis menika ingkang saking sing donya nyekel. Kota Pacang. Serampatne langsung. Serapat. Aku pengen roh Kang Edi nek joget serampat piye. Ayo. Sitok dites. Mateni aku, Cil. Tak contoni sik. Tak contoni sik. Ya contohno Dek. Tak contoni sik serampat iki ngene iki lho. Sitok. Oke? Nah. Oke. Setuju. Sedang indra prajane Sang manis mongko medeme Senara
aja. Kowe tak sembarang, pokoke obahno aku seneng. Apik kuwi. Ya, terus. Lah. Werku loro. Iya. Pak Dani. Monggo Pak Dani. Iki apik ustaz tok. Nah, ya. Ustaz iki. Ustaz lho. Nah, Oh, action tok iki pokoke. Iki ya wis mong riwari tok. lagi banyak fashion show. Iki lho fashion show iki. Fashion show. Fashion show kakek Surabaya. Salah. Kontesmu salah. Nyapa? Pak Dani kudune ora serampat. Apa? Dek khusus adan. Lah kuwi lho Mas, selawase ora tau joget. Lho, Dalang niki sabet. wapun sae. Dalang sabet alap-alap lho joget kaya walang kadung. Iso ngene lho nyapa. Mboten nek saking Jember wau niku dawuhe Werkudara ngoten. Golek sensasi sing beda, Cil. Oh iya. Sing oleh aku padha malah ora lucu Oh sampe. lak wedok. Ya iki nuwun sewu lek Golek sing beda. jenengan sampun niku kula pun di SMS. Mbok cobi serampat. Ayo Kang, nika kono teko kono tangan. Jajal ndang. Ndak aja. Aja maido kancane. Aja maido. Aja maido Aku kancane. ora maido mau. Alah maido Mau. kowe. Apa enek dalang kok Edi Siswanto kok iso ngene-ngene kok. Ora Edi aku kok ngene. genake. Kuwi cara Werkudara kuwi nek joget serampat ngono kuwi. Ngono kuwi, Cil. lho. Pas tayungan ngono kan. Oh, tayungan. Wis ora usah kakekne iki kabar kancane ya wis joget kowe ndang joget. Lah, gila. Iki lho. Kowe lek ngantek ora gelem joget ora tak dudohi rumuse gendak penyanyi. Lah. Ya iki. Lah iki lho no. No. Iki. Iki luwih senior iki no. Lah kowe kok senior. wani-wanine lho. Aku wis leren lho. Iki sing mare kok kowe ya nekat ki ngopo? Lah iki bisa iki. Bosok. Tutukno le. Utukno lek pengen basa. Alah ya. Lah kok adan ki ngopo? Surem. Lah kok ya wis nekat ki lho. Nah, Aku tak wani. Ancamane iki ngeri lho. Pilih serampat apa dibacok. Lho. Ngeri lho kuwi. Iki lek serampate gak iso, lek sandale iso. Dadi dlosor. masuk. Ya iki lho Lah, Lah ya. Piye. Aku gak arep nyontoni. Raja Janger. Nyontoni Kang Edi ki joget. Ya. Lah, alah. Nek ora percaya anu Mang browsing Facebook Ki Edi Siswanto niku jogete ngoten. Alah. Oh, sing karo penyanyi Andangdut. Ah. Kediri. Sore mau, awan mau sedina ora enak iki ora tak takoknimu tibaki ya wis. Ayo deh serapat lho. Lho, wong alih. Joget, kancane joget kok. Iki wis ora nek. Iki bengi iki ndak nek dalang pisan. Nah, kok ayo Aku tak kaya sampean mau. Wah, Sampean mau lah. yo tau Iki gak? ada gagasan dhewe. Ya. Mama. nyanyi dangdut ya kok. Aku ki kondang ning Banyuwangi dalang piyayi lah kuwi. Apa? Piyayi. Nyanyi. Pejangane dalang iki singkatane apa to dalang iki? Dalang ide iki dalil. Kowe lek dalil aku percaya dalilamu. Omongmu kaya iya no. Heeh. Memuji. memuji. Dongane supaya percaya iki ndang rabi neh ya to. Amin. Allahumma Terus apa? Mari ngono. L Lagu
lakon. Yuwono ki ahli lakon cak. Lakone apik. Yo piye? Oh, Semar Bangun Kayangan. Istrane apa? Babat alas. Edian, kuwi tekan ngendi kuwi kok? Piye? Mati nih senguni istrane babat alas. Edian. Kowe pang babat alas. Masuk. Wahyu Senopati babat alas. Berarti Mamerne. lakon mumpuni. Mamerne jungkiran gunung Anu, Kang Redi. Dalem. Demben aku mayang di Blitar kene Nggih. dijaluki Brojot Ento Mbak Lelo. Iya, babat alas. Artine iki ora masrub ning Gathotkaca tapi masrub ning Werkudara. Wayuh, kok gak masuk nih bokong isinden ae. Marang apa meneh? Akhlak ki dalange apik-apik. Akhlak ki dalang apik-apik, Bro. Yo api-api akhlak dalang api-api. Bek. Kowe aja ngono, Jel. Akhlak dagelan iki lho ya api ya, Dik. apik sing dagelan pola dalang mbuh. Akhlake. Yo mbuh. Akhlake Kang Redi ya kan gak tau. Ngomong apa? Ora kan. Ngomong apa? Ngono nesu lho. Ya ora. Kok kowe muni dalang akhlak elek? Ora. Aku ngomong akhlake dagelan iku lho apik. Apik. Nak dalang Lah dalang kuwi kuwi nyelot apik ngono lho kan. Tambah apik no, Jel. luwih apik. Kowe kan ngerti, lek wis dalang, wis wani sembarang iku kan wis intine iki kan wis ngudi karo manis sing mati, Mas. Pero, Memanis sik. Bosone lho ora kowe. Ngudi apa? memanis sing pati. Loh, Memanis sing mak. pati. Yogamu lho gak Yoga ora percaya. percaya. Maksudnya ngudi memanisi mati, dek lek mati tetep diudi piye carane urip lho. Lah, carane munggah swarga, siji dhuwit, loro wong ayu sing ora pati gagas. So Kang Redi so. Lah, Lah ya ngono. apa? Artine Ateges sinden wis- ayu apa? Wis ngungkurne ing samu Barang. barang. Keendahan donya ki apa? Sinden ayu ora artine, Mas. Ah, Sinden ayu ki apa? Penyanyi ayu ki apa? Ngomong ngono dek, anu lho, kon ngiling-ngiling 2 tahun kepungkur sing gawe mie sedap dhewe terus ngomong ngiling-ngiling. Tapi Cak Redi duwe prinsip. bongko tenan lek perkara kuwi bongko tenan. Cak Redi ki duwe prinsip. Lek Prinsip, bojo ki golek duit pinter gak seneng. Heeh. Sebabnya apa, Cak? Sebabnya apa? Loh, lek pinter golek duit, Cak Redi mbok dekek ning isor tamplak ero sing wedok. Rungokno. Iku yang ngono kelakuan iki. Ya Wis ngomong dhek copet ngono lho. ora ning ngono wong iki malah sing menepi sitok. Sapa? Pak Dani ndonga aja tukaran to. Ya ngono mesti. Karo kene iki. Karo kene iki. Kancaku Redi karo hari ndang mari. Duit lek dalange krungu swara gamelan. Loh, krungu nggih. Wah, Swara napa? Ya, Iki cecok asifah, mutiar kowe perkara asifah. Genah Mas, aku tak balik saya aku ya. Aku ora trimo lho. Wong wedok ge asifah ge ompong di badane layak karo kowe kedanan mahasiswa ompong kok. Ompong. Ompong. Bae. Sik. Kayak kulo Dalan dikenal Asifah. matur suwun lho nggih Mas Edi. Nah. Sampun maringi bocoran. Lah. Matur suwun. Rene. Matur Wis. nuwun. Matur nuwun. Aku ora melu-melu ya. Aku diseneni. aku gak ngrusak rumah tanggamu lho sepurane, Cil. Ya ora. Jenengan minggirin. Mbak Deni omong sampean omongi. Piye Mas? Mulih saiki apa mulih sesuk? Lah iya. Kalau tasmu wis tak cepakne. Ah, lek mulai sesuk karo aku. Aku diseneni. Rene. Mumpung saiki Nek balik saiki ya ora Kowe tak apa-apa, lek biacok sesuk lho. bareng aku ora apa-apa. Kowe tak bacok wis siji. Kowe tak bacok kowe. Kelakuanmu rek. Kowe tak bacok wis siji. Oh, sik. Aku tak omong. Mumpung Pak Mbokmu nang kene. Mumpung lho. Dulur-dulurku mlumpuk kabeh. Enggak wong tuwek lho. Gandar gedang enak ora? Gandar gedang. Duduk balungan ora apa-apa. Masuk. Nyene. Aja cengengesan ki omong tuwek ki, serius ki omongan wis nyandak wong tuwek. Empane dalang-dalang terus suweneng. Menurute panjenengan ngene iki Pak Dalang kula kedah pripun karo bojo kula. Alah yo ngene. Suwan susuranu aku. Pripun? Aku mbiyen tau serandal nggih nyindan kowe rayo ayo. Ayo. Suwan. Wes. Lah Mas Edi pripun? Kula kedah pripun? Alah ya iki nek ganden-ganden. Lah aku
mau ora kok calling sik lho Cil sepurane Cil. Trek elek-eleke wong lanang iki lek sik seneng medok Cil. Kowe tenan Cil tak omongi kowe. Kowe berarti ben lekmu seneng karo iki ora kok niati ibadah Cil. Lah kuwi lho. Lek wong diniati ibadah gak ira selingkuh le. Tenan kita elekne awakmu. Aja Padha etane lho ya. Lah. Wis itu ayu kaya ngene sik kurang piye. Kudune apa elekmu biyen Nyapa kok asifah lho lemu. saiki. Lah. Gek si bokonge kreminen kuwi. Lah ngono lekmu nekat lho, Kowe ora lek kukur-kukur ngono kae lho sampe dhuwur lho, Cil. Anjing Kayak kuwi tok dalang bajingan tok iki bengi iki. Sakniki anu Ngono wis. nyapor ini Kagem barang iki. Mas Ngeten Yuwono. mawon Mbak Deni nuwun Piye, sewu. piye, Mas Mumpung Yuwono? Pak Lurah nggih enten, Pak Camat enten, Pak Mudin enten surat-surat enten. Lah lambemu lho. Wes. Pripun Mbak Deni? Kang Doh. Niki panjenengan kan jejere teng ajeng. Wes kaya vampir lho. Tuk tuk tuk. Nek cara kula ngoten to. Nggih. Ah, kula ya gini iki. Lah, cocok lek kuwi kelincipan iki lho suwi, mendingan suwi matine. Iya kuwi jane ka dilandesne digecek ki rada piye. Ora ana kok modele dalang-dalang suweneng to lek aku arep pegatan arep percaya. Lah seneng lho dinteni iki barang lho masamu. Tak BBM pisan, kowe sing bales lho. Oh, tek iblis iki. Lah kok wae kancane wis diseser. Tak BBM pisan sampean sing bales ya wis lek tek mucil ngono. Ya bosok utekmu ya sisi. Jane tenan Kang Percil sepurane ya. Iki aku tak bloko wae. Sakjane oleh Mbak Deni iki akeh sing ora seneng. Nggih. Ya iki contoh-contohne iblis Mas laknat. Yono karo Mbak Deni sik Cil, tolong sampean critakne nalika tahun 2002. Mbak Deni. Alah iki Alah. ngomong apa. Critakno Mbak Deni, critakno lah, critakno. Tahun Yen aku 2002. karo Pak iku lho, wong enek lho, Pak Ora Seran lho. masalah sing masa lalu ya wis berlalu kan biyen sak darenge kenal. Lah, Wes, ngono lho lho. wes. Aku yo njaluk sepuro ning sampean. Cil, ya wes to Cil, kae pas tanggapan ngetan lho sik denane kok. Hah, kapan Mas? Lho sik denane sampean gak melu. Edi sisi tak idoni kok sisi Edi. Jangkrik Wes tenan. sambat lho. Aku iki nak sepurane ya Mas. Kesuwen Cil lah. Lha kowe mbelani sapa to jane to? Ya gak mesti aku nang tengah. Aku nang tengah. Wis sangkuni. Lah, alasane ngene, Dik. Wis sangkuni. Alasane ngene. Lah aku bendino ning ngarep, ning latar ya petukan karo bojoku Deni. Ning jeding ya petukan ning kamar. Aku jenuh lho Mas Edi. Oke. Muni ngono kuwi. Jenuh ya Allah. Cerita karo aku. Dene iki ayu ning Alah iki omong apa neh iki. Iki fakta. Iki Pak iki Tak critani. Iki lek omong iki percaya ngene. Dene iki ya jane ayu ning tipis ngene. Lek kuwi gak sepiro ngrasani aku. Jemek. Lho mosok aku yo sumpah Cil. Lho sumpel Wat. Kowe kok iso kaya ngono Cil? Cil. Kowe dadi wong lanang kok ngumbar anune wadine wong wedok, Sik ngene lho Mbak Deni Asi. Aki aku Sabar. ora nambah-nambah Nun sewu, ora gak. anu polsek wonten. Polsek ngampil pestos tunggal kula bedil ndase niki lho tangkal niki lho. Kula bedil. Alhamdulillah ya Allah, aku enek sing malesne ya Allah. Iki omong apa neh iki ora nek omong. Alhamdulillah tok. Kelingan zaman ning Hongkong. Ning Hongkong kalau kan 3 dina to karo aku. Terus Terus piye? Ora usah ngrungokne terus Dek piye? iki diceritakne apa ora? Critakno. Sing luwih nemen awakmu bojomu enek lho. Tak critakne apa piye? Bojomu enek lho. Gak sah cerita Dik ya. Gak sah. Lho, cerita. Lah, Lho cerita. Enek lho. Yo, kayak ngomong Bojomu enek. enek. Jare kowe arep cerita piye? Ora ning Hongkong. Bayu engko lek munggah ra sanggo apa-apa wis celurit ning kono gorene. Cerita piye? Neng anu ora enek cerita. Jare telung dino ku menyapa? 3 dina nang imigrasi lho ditakoni holiday aku. Alasan Mau wis. nang modele Alah, kuwi. Ora sayang. Sayang apa? Ora. Aku kuwi cerita kuwi. Sampean roh Yohan Yuhe. Cak Yudo, kesan yang terakhir apa jere Cak Yudo bisiki aku. Lah Pak. Teko mbur iki dhek gak wani noleh Mas Edi. Lah nyapa Cil? Asifah kan suwe mok. Dhek kuwatir lek cepot lek cilik. Ya Lho Allah. omongan apa to Iya ya Allah. Sadar ya Allah. Kowe mulia ta, sopirmu mosok turu ki mbok digugah. Lah ora iso lho bareng aku kuwi ya. Duh, kripik gedang kripik telo sedang maton ning rata yen tepi kewajiban. Soer. Dalange iki endi? Penyanyine kuwi kok Lah ya aku nyanyi. Iya penyanyine. Aku mungkari ngobah-ngobahke ngene. Aku nyanyi amamu lho. Wis ya. Wis Cil iki tugasku rampung ya Cil. Oke, rampung. Mas pangapunten dandang gulane wau Mas. Lho, dadang gula ya siap.
Iya. Apa sinten ingkang badhe? Lah nyapo payen Sampean saiki. Lah payen wedange pahit ora dikeki gula mau ning kene. Kana Dandang gula, Kang, aku njaluk. Dandang gula. Monggo dandang gula. Hitung wengi lho. Nyang. Nggih mangke kadawaken pepiling napa napa. Nah. Nyong. Aku kok iso. Iso. Nah, Cakepane lho. Kata-kata Momoji. Kowe ndan we. Ana kidung Rumaksa ing wengi. Terus. Teko ayu luputa ing lelara. Luputa bilai kabeh. Dem setan datan puro. Pana lohan tan ana wani Geni katemahan piye mewah penggawe Allah gunane wong luput Artis-artis padha sumise. Apa geni atemah tirta. Kleru lho. geni maling ado tan ngarah mring mami telas ki pisan guna duduk pan sirna Niki dipun lajengaken apa Mas Yono? pepiling Kur Jil. Aku ya sepurane sik Jil yo jenenge. Kripet-kedang kripet Ora enek wong sing sempurna lho. Ayo to. Sithik dang matur. Lek ku guyon-guyon karo jenengan iki mau yo asli murni arep. iki ora lho ra mandek kok kene lho teko ngisor terus gasan lho iki mari ngene Lho, ya Jonas yo. Aja ngono to Sil. Iki aku iki wis ndamekne kamar bojomu. Aja ngono to, sing penting diniati ibadah. Lek diniati ibadah ora kira selingkuh ora kira pegatan ibadah. Wis kon medun Dik, kon medun. Ngesak ning kok dagelane gak ndagel-ndagel ngesak. Ngesakne. Cak Yuto, matur nuwun Cak Yuto. Lucu Pak Yuto. ning nong ayo monggo Cak sidane Ngapa-ngapa. ayo sidane Matur nuwun Mbah Rani. papat siji loro telu papat nggih niki sing terakhir nggih Mas kabeh Mengke riyen dagelane dereng dagel. alah ngoten to bae yo Sak lagu terus dagelan minggah nembe monggo sampean anu. Dik Dik lengser ke lah ya iki Prabon. kon ngatek sik ya nong ning ning nong ning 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 ayo Ayo Mas. Ayo. Sapa iki? Jung sapa? yo Hey. volumenya dalam rada diucap Wasajine tansah dielengke Wasajine padha nindakake kadang wis kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat ati cakahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah sabar tuhur lan asar salat saya tingandoke tidak mungkar maghrib lan isya cakep
mestine padha nindakake akan wis kumendhet wayahe sembahyang tetapi wajib kawuhe pangeran salat yati cakahe agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanikan luwih sampurna yen berjamaah sabah luhur lan asar salat sayakti ngedake tindak mungkar marip lan isa janggepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Matur nembah nuwun. Nduk, apa, Mak? Iki keripik gedang, keripik tela ya, Nak. Kaya Mas Redi mau. Pak Dalang, Dalem. kula nyuwun pamit riyin. Loh, nggih niki wau wonten lawake iki. Nyuwun pangapunten niku wau sampun wonten fragmen dagelan-dagelan kalih dalang paguyuban dalang ngaten. Oh, Disingkat Nggih. dadang gitu, Mas. Nah, Oh, nggih. nggih nyuwun pangapunten Sedap. nggih. Iki wau asmane jenengan sing sinten? Enter sing derek tepung niki wau Mas. Oh, kula gandul. Oh, Mas Gandul. Nggih, terusan mawon kula gandul namine Kula nggih. cuplis. Niki cuplis. Oh, Niki. kapan-kapan dolan Banyuwangi ya. Oh, Mas? siap. Oke. Kabeh. Nggih, Dan nyuwun luar biasa. ngapunten sangat menawi wonten gojekan ingkang kirang merenani. Wonten fragmen niki wau. Oh, ngoten wau niku seru lho niku wau. Nggih. Asli niku cerita sik to. Tenapa to mang nyalami kula niku? Oh, ampun jam kalih. Sik to. Niku cerita-cerita niku nggih enten saperangan gedhe sing bener. Lah nggih. nggih. Ngoten niku lho asli. Ngoten niku. Nggih, mboten. Cak percil nggih ngeten niku asline. Iya, aku iya nyekel kucine ning rawani muni aku. Kelakuane nggih ngeten niku. Ndak rati sangoni aku. Lah piye? Tenang. Nggih, ngoten mawon Mas Dalang nggih. Nggih, mengki gara-gara Mas nggih. Oh, mboten. Lho mboten usah kundur niki. Nggih. Rasa Nggih, salaman siap, sik, siap. moh rasa salaman. Nggih, pun. Nggih, pun jenengan tetukaken. Nggih. Lek aku mau wis salaman. Nggih, lho mboten lah. Mengki gara-gara guyon-guyon karo awake dhewe. Ya. Ayo Dak bacot kelakan Dak. Ayo, Mak. Lakoni sedawa ya, Nak.